Walah walah, ya Allah, skincarean barang tau. Sampean ki nang kampung ya dadak rajin skincarean ki. Loh, ya iku perlu Mbak Dia. Ben ketok wajah kita tambah ayu, kinyis-kinyis ngono ki lho Mbak Dia. Lah aku angger lewat teng kene to, sampean ki lho pas wae skincarean. Sampean ki apa ora duwe gawean, Mbak? Lemang, aku mbah-mbah nyapu, masak, ngepel, ngurusi anak, nyirami tanduran, kudu laporan mbek awakmu Mbak Dia. Lah tak delok-delok ketok sampean kok urip kok enake rak karuan lho, Mbak. Yo, alhamdulillah Mbak Dia. Ya wis lah, Mbak, tak balik sik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, kok senane ngurusi uripane wong. Jelai.